Ya,
Hae, hae, hae,
Ceritane wayang Jawi projo ngalengkoti roja Rawana raja arane gawe geget nyolok sinta anomacan cut tumandang nyalek kaos dadi gede jroning praja parang marah. Ya ora disengeni ngono kuwi to ya, Mbak. Parang marah pokoke. Iya. Lah biasane priye? Saking dalu, Mbak. Ora ya, nesu-nesu. Salim lho, Mbak. Salim. Oh, Salim. Oh, kok nyopot ke sayang? Mesti jauh kayak gawean lho iki. Mbah Inu, niki titipane Mbah Jati. Ya. Template, nah template ngono kuwi. Sing ngendiki yang. Kewalik Beb. Madhep rene yang ketoke. Nah. Loh kok ilang? Gila iki mau. Kok ilang iki? Ya, ya. MPG Mas paling ganteng. Buah apa yang paling manis? Kualin tambah ganteng aja. My little bolu ketan. Ya. Rian. Hah? Wah iki. Apa? Nanti
Kowe mau gawa apa? Pas nendi? Pas nendi, Mbah? Suara. Aku lah yang ngerti ya, Mbah. Kamu petuk iki ya lho. Piye? Iki Kayune medine. lho. Aku njaluk kayune siji. Ya perang karo aku. Dijak perang itu Mbak Rita. Kayu iki lho. Kurang ajar. Iki lho kayu iki aku njaluk sik kayu iki lho. Dinehke to, Mbah? Sik Dinehke. santun to, Mbah, sik santun to, Mbah. Mbah Ibnu mumet lho nyawang wong padu. Wah, kaget ya Mbah iki. Iya. Ada. Nayanya panyam sik Mbah Beb. Yo Mbah. Ojo saru-saru to ya, Mbak. Ket wingi sik domong yo manuk wae iki yo Mas. Oh, wis Ora beda. ning lor ora ning kene yo manuk wae. Jan. Iya. Sik piye, Mbah? Sik ngono kae to, Mbah. Kuwi lho Mbah tok saweran ki lho. Kayan. Laris. Golek neh. Ya. Nganggo keranjang, Mbah. Nganggo keranjang. Ya, kuwi lagi Arep DP nganu, kuwi. Kuwi lagi DP. Arep idera. Heeh. Iya ngalah. Idera iki. Mbak Jati tak ider ora. Or golek to iki. Oh, melu no aku ya, makan. Ya. Aku genggek. Siti ae. Aja banter-banter. Kole aku mulai ra tekan ngomah iki. Aku wis iso ini. Ayo dombot gawe, yo. Sik to, Mbah Jati. Sik to, iki mbok mesake karo sing iki lho, Mbah. Sing iki lho. Iki cerak buta iki lho. Lho, Salim iki lho. Ket mau wis ngadung larep Salim kok ya. Aja dikapak-kapake aja. Tulung aja tenan aja. Kon golek randa endi ta? Iki lho, keranjangmu ki lho kok genggek, Mbah. Karena Sik guru masak lemu. Nek wis go mubeng ngono, Mbah. Yo. Apa sik gede apa iki? Apa, Mbah? Ya. Gelem ora? Sik kuwi. Keweden. Aja. Mbah aja dikapak-kapake, Mbah. Mbah iki, Mbah iki Ya. wedi ku Mbah wedi. Aja ta. Ini Mbah. Ini Mbah. Ini Mbah, ini. Ini Mbah. Ayo Mbah. Wah, ayo. Piye to iki kok malah wedi? Oh ya, ning kene wae kaya Mbah. Ayo, Rene. Ayo, Rene. Kene. Ayo Mbak Lita ke disayang bun-bunane kae kok. Karepku ya arep tak sun Nek bun-bun. kok ya ora gelem lho. Liyane wis karepe arep dohok kok ya ki malah ra gelem ya kepiye ngono. Ya. Ya, apa iki? Maneman ki mau sido tenan.
Ya. Ini tak genggek ini. Iki lo tak genggek iki lo. Ya ayo. Gendong aku. Piye lek aku ra mbok gendong terus piye? Gendong ngarep, Mbah. Mbah Jati gendong ngarep, aku gendong ngarep, Mbah. Mbah Jati ki lho kon gendang. Hah? Iki ra ono Ya. sik jenenge menungso nang kene. Aku barang. Aku barang. Sing ditawani Mbah Jati yo Pak RT kok yo ngarep-arep ta yo iki mau ki. Piye? Rupaku luwih serem saka demit. Ayo yo aku gendongan medun. Ya. Sik tenan. Ya kowe medun sik. Ya kan Mbah Jati ki. Ya, aku ini kene ya Mbah. Ya, ada sumending bersama laras kundur manunggal. Sineksen bulan kegencar ing ratri Rega. urip cakat bareng kawan si reki tata bunga ngrekep tresno nyanding sliramu dan nyopane sesot Rungono ya Mas. laras kundur manuka Loro lopotan senggendengan siro lelono wonong supon rajang koko aku nimas demi janji sedikan Gusti Nali yayi yawi citekaning hati ayo dere gaya sumpahing ati sayang tansah sandingan kakatyo mimi mituno sedyeng katresnan hujan ku sayang lemah ring bisa kasembatan antuk jadine kasegan laras kundur manunggal yo kita suara audio yo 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 GS Audio Sound System rame nang di Bali Matur suwun Mas Riko ayo Dek Rega sita yo Sineksen bulan kegencar ing ratri urip cakat bareng lawan sing reki tata bunga ngrekep tresno nyanding sliramu kenyopane sesot ya Loro lopoten senggendengan siro
ati sayang tansah sandingan kang dadya mimi mintu nosetye katresnan Hujan kau sayang masih kangen Mreng bisa kasempatan anton jadine kesepian ayo dereng sumpahing ati sayang Sis. tansah sandingan kang kadya mimi mintono satyeng katresnan Hujan kau sayang Oslo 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 Mreng bisa kasempatan antuk jatine kasetyan Mreng bisa kasempatan antuk jatine kasetyan. Terima kasih Dek Rega, matur suwun. Ya, Mas Ibnu, sios Mas Ibnu. Iya. Mas Ibnu jadi nggak Mas Ibnu? Iya, iya. Ini spesial ini Mas Ibnu ajeng nyanyi niki Pak Ko. Ya, spesial pada malam hari ini masih bersama Laras Gutur Manunggal. Cek. Naken kowe ilang rapi so tak salah nanging ning ati tansah kelingan manis janjimu kowe nglarani ati Mas Ibnu. Senajan aku lara sing kuat nyoba aku sing ono dodo meri rasane yen eling kowe angel tambane. Masa Mas apa aku salah apa aneh wong sing sandingmu pengen krungu piye Apa aku salah yen aku bondo apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lak kowe wasik Laras Gutur Manunggal. Yo.
ana ndodo perih rasane yen eling kowe angel tambane Laras Guntur Manunggal. Ya wong sing ning sampingmu ben melu krungu sing luar biasa. Terima kasih Mas Ibnu ya. Kowe kuwi lho. Ora ana kono kene. Oh, Mbah Jati jare dum-duman kok. Ra wis etuk urung kae. Mbak Yuko ya reka-reka ya. Yuk sayang apa lagi nih? Yuk. Yuk. Oh, oke pernah lagi. Iya, buat LGM lovers. Tangannya ke atas lagi kita kiprah bareng bersama Laras Guntur Manunggal. Halo, disengeni tau ki. Sik jelas ora awak dhewe iki. Yo, kita kiprah lagi. Tangan yo, maju. Sekali lagi.
Jati. Piti ya gore ini. Ini. Tiga aku. Piti ya. Yuk, yuk. Ya. Ya. Yuk. Ya. Hae, hae. Ah he ah. Ya. He ah ah. Ya. He ah. Ya. Aduh segere banyune ing sendang. Langat seli wis mari ramlia. Banyune geni ada kerjani. Uger lali bertindak Hut ya. Hut ya. Hut ya.
Yoto manjang aku terang-terang Maka aku lesi kolupo Rekane salah socok apa aku tak kota selalu mempat ada dekat sama dekat dekat samulat lembut silat selalu maksa masa raja asuhan Romo sering jarwo Yola kondes Yola romo Senyokan konsakan jiwo La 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 Dos, yo yo yo
Hati
Ayo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Coba hati iku ono iman perkara. Maca Quran lan nglani. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa pula. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Cuma tengah sanipun para pamit saya yang kami hormati. Cakap semantan atur pasukatan kesenian kudawetan saking Laras Guntur Manunggal. Wes maling aturaken agung matur dumateng keluarga ageng Mbah Wagira ingkang sampun keseni balin kula sakanca kagem ngluwari ujar anggenipun Simbah Putri Mbah Wagira gadhahi pacoben gerah sampun sampun jangan mugi-mugi Simbah sak keluarga tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, tutuk anggenipun momong putra wayah. Mbok bila anggen kula ngaturaken pasugatan kirang nuju prana Purwa Madya Wasana. Kathah kekiranganipun saestu nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.